bilahi ngawi kena mastu purnama sidem awi kena mastu silat meringwang jagat karono sirang tondo kawisi saning di sono sono sinawung lang lopes temasis tantun lambang dudo jinantur tutur katilo tulo tulat merilap deng baratio minursi tungupo mamanamis koro karono giotim yung jamban buruo binar ditameng lalu tomang ketuk kapasan aningku vito tan pun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar demadiming wayang murwo purwakani kondoli narik runtuting boso dungengku nongemu suroso yani naraso yokaros mulat sari rohang roso wani ruhing diri roso rumongsong rumangsani lir jalmo ngilu koco jarbe musri nakup caing carito olo berjewis gemelar jroning pakliran yaiku sejati namriksani pakliran tinggit purwo suryo condro darum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sarira trihami dari bawono purwo tekeng duksino gilir gemanti teman dati betanganing dino sasi warsi bindu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya serambun kaya jawa pating kerembiak dadyo padangin kutu-kutu walang ketogo buron monom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang terawang dari sang bang rawi ingin ngasam merbawani jagat mungging jagat pitan duk mungup-mungup mungging hanggrani kukirabang merengangah lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunusan bangarko katur semua belak kanan kiri ngabang esmu jenar kapar bawah sunari sang bang basonto tanam tuh katun ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuk ing gunung kini melan gendaru kasli ring prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto migo tanpa tahu istangu selain kawlo dasih dan ini rasangu poyo bugo harap tegal sawai anglur seluruh tanah berdute sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samanehon opi rembagan somor wangi sanggi bangarko soyo dangu soyo inggil katus nari jagad pus katon melok deningin keblat papat lor kidul witan kulon sinari jagad kang samrubut biodo rebut tejo, rebut kekuung panandri datan ono nyemadani kekuming padukuhan ing karang kadempel ya minatan padukuhan ing lampi sireng punopo minastan karang kadempel kroning meriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanam tuwuh woh-wohan polo kesimpar, polo kependem, polo gumantung dadi rejo-rejaning purut jawit saking ulu wetuning bumi ingkang sak langkung kathah pramila nastan klambi sireng awit lenging padukuhan wonten wit klambi ingkang kula sipun cemeng nadyaning padukuhan wonten wisma dapur limasan ingkang wis kladuk sepuh gebya gedhek linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli sangajenging wisma katingal kumalih bin sang Dewarna abrit petak gendera pusaka bangsa Ngamarta lah sinenuk ingin katempin lenggah cinondro tanasane samung katungguling paduan karang kadempel ya pamongin poro pandowo inggi pono kawani madukoro nomo kialura semar noyon toko bodro noyo saron sari dudo manangunung jurudya punto prasonto wong bugo sambir bojo gati inggi kiai ismoyo Semar tekesi wedhatan kasamaran saliring kahanan ingkang dereng gumelar liwah ingkang sampun gumelar noyon toko noyo ulat antoko tekesi pati yang menuju peteng atin ulat ing lurah semar kaya wong mati bodro noyo bodro rembulan noyo ulat yang menuju karenan penggalie ulat ing lurah semar yayah wulan dadari saron sari sak paripola tansah neng semake ora saru malah sari dudha manang unung wujude kae nayantaka sarwa ngewuhake yen diarani lanang mongko kopek yen wadon kok ora rawisan jurudya punta prasanta tegese pamunging satru kang nggayuh kautaman janggan semoro santo
tegese dadi guruning wong kang gegulang apa broto sabar drono lila lan legawa. Wong buka sampir tegese jalma kang wis kalis saking panggudha pangrencana dadan kinggo dene kanikmataning donya anane mung sarwa merdika lair trusing batin. Bojo gati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuwuh ing sesanggeman. Ismaya minangka pepenget dumadining si Ismaya dinguni saking esmuning cahya peninging gesang. Kilurah Semar nindakaken darmaning pamung awit dasar wibawa sentosa lan wicaksana. Wibawa lire sabarang tumindak ada dasar jujur lan mikolahake sahari ratri ing dinajab among mulyaning bangsa luhuring praja. Santosa liya tansah teguh ing penggalih dadan mangro tingal ada dasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Wicaksana lire paning paningal limpating kawruh ngegungake pangaksama ada dasar adil lan bebener. Prasaja lire samityastya sing mematuh sak paripurna amung sak madya witing klopo amung sak glugune datan kinarya karya ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregeting karsa lan babaring karya. Pramila datan lomo lamun kula Ras Semar nadyan derajating aceplik menang sinebut sang pamong agung sinyudan dening para kawula sadhuku karang kadempel turta cinaket dening Sri Naranata awit saking pangaribawa sang pamong agung ngantos kenging binasake wreksaka gigire muruk bunbunane datan kenging pinidhak pewayangane prasasat dewa pengawak menungso menungso kang umur dewa inggih sinebut pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap sinten ingkang cecaketan kelawan Lurah Semar ingkang lali dadi iling kang luput dadi bener kang cidra temah nelongso mintu aksama salandening badan Lurah Semar tetelo dadi perlambang sesulang bebudhen luhur mring para satriya ingkang kadherekake pengawake bunder tur lemu tegese wong kang duwe gegayuhan kudu bunder tekate gedhe atine sarta mantep ciptane pasuryan jembar tegese samu barang gegayuhan iku kudu sinartan padhang kulatane bingar atine sengsem rasane pamriya dimen ora galap gangsul tumindake mripat rembes tegese mulat sabarang aja sulap marang kebiaring lair nanging mulato marang jati ning lelakon asto tengen nuding asto ki wong gegem sung pepenget marang para satriya ingkang kadherekake tansah nengenake kautaman sumingkir saka dursila pamriya dimen kalis ing rubeda uwak saka penandhang lair terus ing batin sikil cendhak tegese sabarang tumindak sing sarwa sareh aja ngoyo mundhak gelis tuwa anu diwasaning kudrat kuwasaning Gusti Ngakarya jagat padha nalika semana nujuri sajuga ora ditirekta tanggap napa wulan hapsa mangsa karo wuku galungan ing panjenjang tabu dosa kinara Semar lelengganing griya ngajeng lenguk-lenguk kaya gumuk longok-longok kaya tingguk lenggahing bangku ageng ngajengaken grobok ageng kang isi sakataing pol bibit palawija jagung kacang kedhele kang sarta candhel nadyan sesajen sampun pepak munggih ngarsa unjukan teh kenthel gendhis batu wonten ing teko tur tetase benter slebene isi soto cemeng tur pliket pepak dalah sak lembak menyane menapa dene klobot mateng kang sampun binesut patut parandene Kelurahan Semar tasih ketinggal deleg-deleg datang mubah datang musik yayah tugu sinukarto ketitik saking lekering padha wedana liyeping netra klesemeng lati kawistra lamun Kelurahan Semar nedeng nandhang sungkawa jinebe ingkang putra tiga nenggih Kelurahan Nala Garing Kelurahan Petruk Sumawana Kelurahan Bagong wis ngabiyantara ngersani kene yantaka ing Jawi Andir mlabar sanggaring para kawula padukuhan mbekamber mlabar yayah samudra rop ing dedaratan suprandining mangke tasih katingal tidhemat yaning padukaning karang kadempel datan wonten ingkang wantun anyabawa kaprebawan wingit wimbaning Kelurahan Semar Badranaya
Nadyan gegodhongan ra ngubah samirana dadal mampah. Parandile mangki kula Semar dening keparengan darep pangandikan. Dadi bingung kodeng sutane gale para sangya para putra. Dene kula Semar dening keparengan darep pangandikan. Saksana nalika semanten anyaringi swaraning bendhe menyang mangungkung. Kacina katondo bilih kula Semar sampe darep pangandikan. Dadi kumaru jeneng pangandika Kula Semar Badrana ing dereng kababaring lisan. Semare koten prayetno semurires pung pung thank you.
tenon neng pasewakan pusana maneka warna Hospiteng Udyono Miyang Pancra Sarwa Rukma Manik Noro Noro Wata Banyo kang so merat kenyaring tejo lalewa sisiring tadit pung wimbo kekondom re Katiuping maroto maroto mando saparan mangambar kongas om blegek kekugek sadulita mel
mel. Iki ora pangling anak-anakku sing wis padha sowan ngersani wong tuwa. Lolo gareng padha kandir harjo sak praptamu, Dole. Tansah pinaringan ing kawidadan nering sambikala sowanipun ingkang putra pun Lolo gareng. Kepareng kula ngaturaken sembah, sumengeming mabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Rama semban kula. Iya. Cah bagus tak tampa gawe gedening atiku. Ora liwat pangestune bapak tampanana ya Nala Garing. Kula pun dienggo jimat paripih dayana ning kasantosan amewahana kabagyaning gesang kula. Rama Semar. Ya. Diprayogakne nggon musowan ngersaning bapak. Sampun mboten kirang mriki wisanipun ingkang putra pun Nala Garing bapak. Bapak Semar. Petro, selamat sowanmu neng Karang Kadempel Dole. Milujeng, Pak. Bekti kula kunjuk ngersanipun bapak. Kula ngaturaken sembah pangapunten, bekti kula kunjuk nggih, Pak. Iya, tak tampa. Anakku panenggak Petro kantong bolong. Ora liwat pangestuku tampanana Dole. Kula pun dienggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Diprayogakne anggonmu sowan ngersaning bapak. Sampun mboten kirang prayogi, Pak. Anggen kula ngabiyantu ngersanipun Bapak Semar, sesembahan kula nggih tiyang sepuh kula. Bagong anakku ragil sing bagus dhewe. Padha kandir harjo sak praptamu, Bagong. Pangestune Semar wilujeng. Bekti kula katur nggih Bapak Semar. Iya. Tak tampa cah bagus pangestune bapak tampanana. Kula pun dienggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Diprayogakno anggonmu lungguh. Sampun mboten kirang prayogi, Bapak. Anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar wonten ing Karang Kadempel, Bapak Semar. Iya. Mestine do kaget. Ora kaya adat sabene anak-anakku tak lumpukke ana ing Karang Kadempel. Ndadosaken kejut raos sing manah kula. Sajake badhe wonten wigatos ing badhipun ngendikaken bapak ingkang tinampi dhateng sanggyanipun para putra menawi kepak-kepak kawar-wadare ngathah. Rasa aneh-aneh to reng kuwi. Kuwi iki kus kaya sok sowan ning kraton wae ya tata kramane ya Dra. Kepareng lambabarna ingkang sejati kula ndya nganglungaken jangga nelingaken karna. Mas Tuti sabdo mangdhanipun bapak Semar Badranaya. Semantun iki kula nyadhong dawuh Pak enten rembak napa. Nah dipun parengaken Petruk nyadhong dawuh. Upami wonten ribet mangke sak gaduk-gadukipun Petruk saged ngudari ribet penggalipun bapak. Enten napa Pak? Menawi bapak kepengin gadhekaken sertifikat umpaminipun. Bagong ya omongane. Kula sagung nglantaraken Pak. Kula gadah channel ingkang bunganipun namung sekedhik. Nanging menawi mboten menika ing dados wigatosipun menapa-menapa sababipun bapak ngempalaken para putra kepareng ambabarana ingkang sejati kula nedya nganglungaken jangga nelingaken karna Mas Tuti sabda pangandhanipun Bapak Semar Badranaya. Sepisan nggonku nglumpukke karo anak-anak ki sejatine ming pancen kepara nyata aku duwe niat duwe gegayuhan ngelingi yen to aku ki dadi kami tuaning padukuhan Karang Kadempel. Mongko umurku ki wis tuwa, aku ki wis ora iso diitung umure Semar kuwi pira. Lehku dadi duka ana ing Karang Kadempel kuwi wis pirang-pirang periode. Nganti saiki tak tawake ana ing Karang Kadempel ora ana sing sagung ganti kelawan aku. Mula tekan dina iki masyarakat isih percaya marang Semar Badranaya. Nggih, menika mujudaken satunggiling kanugrahan lho Pak. Mboten wonten ingkang wantun ganti dhateng bapak menika, ateges bapak menika mboten tergantikan.
utawi bapak menika anggenipun ngesui para kawula menika lahir batin lan tinresnanan dening para kawula sak padukan Karang Kadempel. Nggih. Terus kersane bapak, gandeng dina iki aku kepilih meneh. 2019 tekan 2024. Mula aku duwe niat kepengin gawe majuning desa Karang Kadempel. Sing dikersake bapak majuning desa Karang Kadempel. Kene rada nyaket sik lit padha lungguh. Aja sepaneng, aja saklek. Iki ming rembugane wong tuwa karo anak. Aja nganti ana rasa sangga runggi sing kepenak, sing semeleh dhisik atine. Mengko ndak malah duna dungkap ngono bakal nampa apa sing dikendhikake karo bapakmu Semar, Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Hendra ingkang puswita rum. Kasilring samirana mri. Sekar kadung koni mau ya wewangunan babakan batining para kawula sak desa Karang Kadempel. Ya kuwi manunggalake rasa manunggalake sedya para kawula sak Karang Kadempel supaya cancut gumregut rumangsa minangka dadi jejer putra bumi Karang Kadempel kudu gelem lan kudu sumadiya mbangun karukunan katentreman ana ing Karang Kadempel. Sabab tumrap bapakmu Semar Tole sing jeneng wong urip ana ing alam padang kuwi tentrem-tentreme ku yen sumanding sedulur, sumanding sanak kadang mitra kawruh. Mongko srawunge ya apik, srawunge ya becik. Yen srawunge apik, srawunge becik, tur akeh kanca rawange barang sing angel dadi gampang, sing abot pekasan dadi enteng. Ning kosok baline arep numpuk brana picis, numpuk bondo nganti sak gunung sak umpamane, nek ora tepung karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo, uripe ora bakal kepenak. Pesasat jagat iki sepo, sepi sepen ora eneng menungso. Nggih. Hah. Mula srana wewangunan ingkang bakal tak wujudake mau ya kuwi wewangunan batining para kawula. Ingkang ora ngerti dadi ngerti, ingkang ora tepung dadi tepung, pekasan wong sak Karang Kadempel padha rukun, pamrihku apa? Apa-apa kuwi ginayuh saka ingkang cilik. Ora ana adaan tumuli dadi gedhe. Merga yen tumuli dadi dhuwur utawa dadi gedhe kuwi gampang gone mbledhos, yen tumuli dadi dhuwur kuwi gampang gone bakal tiba utawa rubuh. Mula dasare kudu kuat, dasare kudu sentosa. Yen arep iso dhuwur ya kudu alon-alon gone munggah, saka ngisor tekan dhuwur kudu setapak, kudu sak jangkah. Ditambahi sak jangkah meneh pekasan tekan dhuwur, yen arep tumuli dadi gedhe ya saka cilik saya gedhe lan tumuli dadi gedhe. Kanthi cara mangkono kabeh bakal awet. Kaya tentrem ingkang bakal tak wujudake ana ing Karang Kadempel. Tentrem ing desa Karang Kadempel tumular ana ing desa sijine. Tumuli tumular dadi desa sijine, tumular menang menyah desa sijine, mengko dadi sak kecamatan. Sak kecamatan dadi tentrem, rong kecamatan, telung kecamatan gedene dadi kabupaten. Nggih. Yen sak kabupaten bisa tentrem, wekasan tentrem mengko bakal sinandang dening praja Ngamarta. Negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Napa sing dikendhikake bapak menika kula matuk, kula cocok. Lajeng kersanipun bapak nimbali dateng putra-putra, kersanipun bapak nimbali dateng anak-anak. Nek ngendikane bapak niku cocok. Kula nggih matuk. Terus sakniki anak-anak kadhawan menapa? Kula mboten badhe selak bebasanipun kadhawan minggah arga
mlebet wonten ing Seganten kula mboten badhe selak. Bebasanipun kula kadhawan mlampah ingkang tebih kula mboten badhe selak. Kaya apa, Gong? Hah? Kaya apa bebasane? Bebasan guru kencing berdiri, murid kencing berlari, wih ora pas. Kaya aku mau lho imbane mau lho. Kadhawan beto barang ing ngawrat. Sendika tentu kula becake, Pak. Mugi kepareng paring dawuh. Kula kadhawan menapa, Pak? Sendika ndederek. Awet. Napa sing digayuh bapak niku apik lan becik lan kagem kesejahteraanipun para kawula. Mila napa sing digayuh bapak kula nderek. Nadyan Bagong bebasan kadhawan manjing tumangan kula saguh. Tumangan iki apa, Gong? Hah? Tumangan iki apa? Wajan. Lho, kleru to. Tumangan iki geni. Oh, nggih mboten sida, Pak. Kok mboten sida piye to kok mencra-mencri ora? Bebasan kadhawan manjing segara kula mboten badhe selak, nanging tetep wonten pinggir iki mawon, Pak. Omongan iki ora tau gelem berkorban babar blas karo wong tuwa. Ya tak tampa kabeh kesaguhane. Ya mung aku tak kandha karo kowe ya, Dole. Nggih, kersanipun Bapak. Jebul nggonku bakal duwe kegayuhan bangun desa iki entuk kawigatening para dewa. Ketitik bapakmu entuk sasmita. Bapak pikantuk sasmita menapa? Kula tri paring dawuh. Sasmitane kuwi tak anggap gampang. Ya gampang, yen tak anggap angel ya durung karuan iso digayuh. Sebabe napa, Pak? Sebabe dewa paring sasmita karo Semar. Nggonku bakal bangun desaku itu muli dadi rancak nir ing sambikala. Waton karang kadempel ki linenggahan pusaka telu cacahe. Waduh. Pusaka telu cacahe. Iya. Napa mawon kepareng bapak kula tri paring dawuh. Siji pustaka Jamus kelima sada, angka loro Sekar Wijaya Mulya, angka telu pusaka Mandura ya kuwi Kiai Nenggala. Nah, saiki cah telu iki sapa sing kira-kira arep ning Amarta, ning Ndorowati karo ning Mandura? Piye kok do meneng wae iki? Ane ndi reng kowe reng? Aku ya paling ora Amarta lah. Ndara Puntadewa iki piyaine Lembah Manah andhap asor lila lair batin, aku nyuwun pustaka Jamus lima sada sediyane bapak. Tak aturake mesti sinuwun Puntadewa paring dawuh. Nala garing pusaka pustaka Jamus kelima sada tampanana langtuk gawe bali. Aku Ndarawati terus kowe karo Ndara Kresna rak rada akrab to? Heeh. Matur apa anane? Ndara Kresna kuwi ya piyaine ngerti karo labuhane bapak. Mesti diparingke nyope truk Sekar Wijaya Mulya gawanen aturna bapakmu. Mulya rada mayar. Sing nang Mandura ha iki kira rada akrab karo Ndara Baladewa. Akrab dengkulmu kowe. Kerep gelut e aku. Ya sak ora-orane sekali iki kowe ngisori Ndara Baladewa, Gong. Aja, aja piye? Aku tak nang negara Ngamarta garing nang Mandura. Mergane aku kuwi wonge getapan to, Tru. Aku nak digetak wong iki emosiku tidak terkontrol. Oh, nek Ndara Baladewa kok sinuwun kula nyuwun Kiai Nenggala badhe dipun betaken bapakne Semar. Kepiye? Berdagang jangan berdagang. Berdagang ora toto kok berdagang jangan berdagang. Begadang berdagang ora toto panomane jajanan Bagong kere gedhe bal 17. Semar nyilih Nenggala dapure bapakmu kaya ngopo? Aku iki aku sing ora iso kuat ngampet. Nek aku nganti emosi, oh geger ning Mandura. Monggo Baladewa iki bola-bali kalah karo aku. Wah, apa? Kono pas kertune elek kok. Oh. Perang kok tekan kowe ora. Heeh. Nek nganti engko aku gelut duel. Wah, duel. Piye? Malah geger, Semar ora iso mbangun kayangan, malah aku nyirnake Nalendra. Waduh. Suarto sirnake sapa? Prabu Baladewa. Ha kono nggawa Nenggala, piye carane saya ngrebut Nenggala? Wis iki disaguhi wae.
Gareng ning Amarta aku ning Ndorowati kowe ning Mandura. Wis ngono kuwi rampung kok ndak malah kedowo-dowo lelakone. Perkara kowe engko caramu arep njaluk piye nek sirul Mandura kira-kira orang ngeparengake nesu. Kowe ora ndek keprigelan nyolong to, Gong? Kowe kok ngerti? Ngerti wae. Aku iki ming meneng tonggo temaru ki nek kelangan mesti dituduh kowe kok. Ning aku iki ming meneng mergo kowe adikku. Berarti sekondang wis bajikur iki. Oh dadi kondang ya, kok iki nyolong tonggo dhewe ya tok colong kok. Ming TV, ming TV, ming TV. Ming TV. Salah aku nek nang omaran ndek TV kok ana dok bengok-bengok gak yo ora jamak. Nek arep melu nonton ditutup cendelane sak babah omahe. Ha wong ming nyolong kok tanggane tunggal tembok kuwi lho. Lho, ning kanggo lek ora langsung kecekel. Oh kowe iki ngayal senengane ora. Wis ning Mandura. Siap. Wani to? Wani. Boro-boro dia disuwun nenggalane. Eh Bagong, ning tak jaluk ya Bagong. Cile. Cile piye? Piye, goblok. Tak jaluk aja gawe geger. Hah? Aja gawe geger. Ya ora janji, Pak. Mergo kowe ngerti to, aku ki wonge gampang nesu. Heeh. Nek Ndara Baladewa engko alus, Bagong Nenggala tampan ana. Pancen Semar gedhe. Lelabuhan itu merapulu tiwo mulut tampan ono aku kayak ketahui penak mesti tak tampan itu selesai dengan perdamaian nanging neng nganti bolo tiwo getak aku kira wong ora tau tahan digetak wong istilahnya aku kira tau mambut ditantang wong pak neng nganti ono sing nyuara elek karo aku wah kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan Mandura mesti bumi angus. Sumbarmu iki lho, Dik. Kowe nek omong kaya ya kaya tenan-tenan. Kowe iki mengi jeneng arep bumi angus Mandura. Oh iki asli terus ora sembrono aku nek ngene iki ora dililani, Pak. Waton Nenggala tekan kene caramu piye aku manut. Sak karemu. Asli? Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ya, wis. Oke, pokoke aku mangkat. Nek kabeh katon wis padha sarujuk. Aku njaluk ndang do dilakoni. Ya. Sowano ning Amarta Ndorowati lan Mandura, bapak perlu pusaka telu kuwi. Nek kowe iso ngaturake pancen anak sing bekti karo wong tuwa lan iso mujudake gegayuhane wong tuwa. Ning yen nganti kowe ora iso nggawa pusaka telu, anakku telu, aku ora sudi ngaku anak karo kowe. Gunane apa aku ngingu terwelu jerapah karo barongan? Ora kena dijagake. Endi kongkon urung sidae guys ngunekke terwelu ya. Ha iya, engko iya dikongkon urung sidae ngunekke jerapah. Kowe apik aku barongan e. Ngerti yo tak klethak ndase Semar e. Gong-gong. Karo bapak kok kaya ngono to. Ana ngunekke wong sampe nake dhewe ora. Eh, bapakmu iki sing ngukir jiwa ragamu. Ora ana bapakmu kowe ora lahir ning jagat. Mula ayo do menyang. Yo, ayo dadi wong tuwa iki kemenangane ngono kuwi ya, Truk. Wong tuwa dele ember ning ngarep lawang kesandung dhewe yo. Sopo dele emberi? Monggo sing dele deke dhewe. Pokoke wong tuwa ora tau salah kok, Truk. Nek sing deleke wong liya sampar bapakne dele ember cenarangan. Pokoke ora kebenaran terus bocah iki. Ya wis pokoke kudu manut. Sok kowe nek karo anakmu yo ngono kuwi roda berputar. Bapak karo kowe sia-sia. Sok kowe anakmu ya iso nyeneni ngono sak penakmu dhewe. Ha ora, anakku tak sayang, anakku cerdas kabeh. Nek nganti tak dukani kok anakku goblok kaya bapakne. Ya aja mulane, aja. Men pinter men tumangkar budine. Ngono. Lehmu arep mangkat sok kapan? Saene dinten menika kula bidal. Dinten menika kula bidal, Pak. Kula rada kengsel, Pak. Kengsel piye? Niki nggan kula sekonten genduran patanggon. Mula kula tak mangkat genduran sing mengkene pun rampung genduranan kula tak mangkat teng Mandura. Sinambi sangu ngiseni weteng mengko nek ngamuk ndak. Wong ngamuk niku nek ngelih ora iso gayeng pengamuke. Ya sak karepmu. Ngamuk kok ngelih ki ora fokus. Sing diamuk rugi engko. Iya sak karepmu Bagong.
sidem jroning pasewakan wadyagung tanpa sapa. Kaprapan dening sang Nalindratama mangu-mangu mangonengi lirwu sing duka cipta Berputi Mandana raras ing ong ong sidemat janing paduan karang adembel nalika semanten gumarenggeng pangandikanipun Kelurahan Semar tinampi ingkang putra ketiga Kelurahan Nolo Gareng Petruk Sumawono Kelurahan Bagong data sakoleng mangke kasaru geder njaba samyalok yen tono priagung kepareng rawuh wonten ing paduan karang adembel wantun minggah madaning pendamping padukuran katingal ngelongok madaning padukuran nenggih Raden Wisanggeni Bambang Antasena Raden Gatotkaca Raden Hanantaraja Datan Kantun Raden Abimanyu Dumrajak tan kelarapan samya mulat
Sinongwati cakak kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ambrakanggeng awito denceng dencengan om blegegek ugek sadulita mel mel pitike jago ora padha tarung, penjake ora padha ganter-ganter. Lah kok iki karang kadempel malah kerawuan lancur-lancur Pandhawa. Putra-putra Pandhawa nala gareng, waduh, Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu, do rawuh nang karang kadempel. Wah, jan seneng ya ring delok cah nom-nom gagah-gagah ngono kuwi. Wah, ya membanggakan. Glulung, pepunden-pepunden lancur-lancur Pandhawa do rawuh. Arda ngapa ya, Tru? Ambu. Engko gak gawe kisru. Ora. Kuwi lancur-lancur Pandhawa ki piyaine do tata krama tata krama. Timbali Pak, wigatine apa? Eh iya, kowe do anteng dhisik, nggih Pak ngestaken dawuh nggih Pak. Ndara Wisanggeni bekti kula Den. Iya. Kakekne Semar tak tampa, tiba sepadha-padha kek. Eh syukur Ndara Antasena bekti kula. Tak tampa tiba padha-padha kek. Ndara Gatotkaca bekti kula. Iya. Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula. Iya iya Siwa Semar ndak tumpa tiba padha-padha. Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Yo Siwa Semar ndak tumpa tiba padha-padha. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena bekti kula Den. Iya nala garing tak tumpa. Yo nala garing tak tumpa. Ndara Gatotkaca Ndara Abimanyu bekti kula Den. Yo nala garing tak tumpa. Iya nala garing tak tumpa. Ndara Antarja bekti kula. Yo nala garing tak tumpa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca bekti kula Den. Ya Petruk tak tampa. Ya, tak tampa Truk. Ya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu Ndara Antarja bekti kula. Ya ya Petruk tak tampa. Ya Petruk tak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Abimanyu Ndara Antarja kula tulung angkatan nggih, Den. Suwen Truk. Tamune 5 e bagekke kabeh. Ndak-ndakke wektu Bagong tak tampa bektiku tanpa anu pengestuku tanpa ana nggih kula pundi Bagong tak tampa pengestuku tanpa ana nggih kula pundi Bagong nggih kula pundi Bagong nggih kula pundi urung rampung Gong semen wong ora urung ya ming pengestuke kok pangan ya ora wareg ya ora ana dayane apa-apa weh aja ngece nek pengestune putra-putra iki ana dayane ora mungkin daya nono pengestune sugih wingi-wingi terus nyatane ya kere kaya ngene enten apa nika ting gruduk rawuh teng Karang Kadempel Siwa Semar kula pancen aku ingkang boyong nglawan putra-putra Pandhawa liyane Kakang Antasena Kakang Garukaca Kakang Antarja Kakang Abimanyu aku ingkang boyong sumanmarang Karang Kadempel lah
Enten apa? Ya mung kepengin mbuktekake kelawan Sasmita ing wis tak tampa kek. Eh, Sasmita napa? Muruhanira ya Siwa Semar. Yen to watara 7 dina ing kepungkur wis anggene kuwi nyumpena. Wondene ing kababar kawursita madyaning pasumpenan. Karang kadempel kene katon padang jingglang bareng tak titip priksa padange mau asale saka Sunarapa. Tumuli aku mlebu jroning bale wisma Karang Kadempel. Lah kok katon kakek Semar kuwi lenggah ana ing pendopo mongko ora sak baene. Sunar ingkang banget mblerengi mau asale saka barang ingkang dipangku dening kakekne Semar. Kula mangku napa? Lampu napa? Kok dadi Sumunar? Dudu perkara lampu nanging ing mbok pangku mau Sanghiwang Candra, tegese Sanghiwang Wulan. Dipangku dening kakeke Semar. Malah katon aneh, pendak-pendak sapa ingkang caket lawan Kiai Semar? Sarandunging badan wong mau tumuli uga mencorong Sumunar tan prabeda kaya Sunar ingkang timbul saka raganing kakeke Semar. Mula kang saka kuwi aku pengen nanjihake. Jane Kiai Semar kuwi duwe sedya apa? Lan duwe gawe apa lah kok dadi aneh temen Sasmita ingkang dak tampa. Mula tumuli aku nganti karo anak-anak pendhawa liyane ingkang gelem tak kanthi sowan marang ing Karang Kadempel ingkang wigati upama ta kakekne Semar kuwi bakal kedunungan kamulyan muga-muga para putra iki bisa kesawapan dayaning kamulyan mau kek. Rungokke kowe. Harpa ming batur kaya ngene ning nek diimpekke bendoro apa ora gleleng. Aku kok mangku Sanghiwang Candra. Sanghiwang Rembulan tak pangku mongko sing ngimpekke Ndara Wisanggeni. Ndara Wisanggeni iki ora baen-baen. Mula iki mbiyen diwujud disebut wiji sejati merga tukule dadi wong sing wasis waskitengesti pinter tur digdaya. Ya iki sing iso dibanggake ya Ndara Wisanggeni iki. Waduh. Terus, wis krungu aku. Bapak mangku Sanghiwang Rembulan. Gong, Bapak mangku Sanghiwang Rembulan. Arep mati wae. Kok cangkemmu ki elek terus to karo bapak? Kok arep mati piye? Sing jeneng wong arep mati ki nek ngimpi dadi manten. Ngono, mimpi dadi manten kuwi jarine wong tuwa, jarine percaya kena ora ya kena. Kuwi sing diimpekke kuwi bakale mati. Nek ngimpi loro bakale waras. Nek diimpekke mati dawa umure ngono kuwi diwolak-walik. Nek ngimpi banjir, omahe ketaman banjir, kuwi bakal kena cilaka. Nek ngimpi omahe kobong, kuwi bakal kerejeken. Nek ngimpi omahe ewoh, kuwi bakal kelangan. Lho. Ana sing ngandhake nek arep kelangan ki ngimpi nek untune potol, kuwi sedulure bakal ana sing ora ana. Ning ya kaya ngono kuwi gumantung karo kowe, percaya apa ora. Ora percaya ya ora apa-apa, percaya ya apik-apik wae, wis ngono kuwi. Terus nek Semar mangku Sanghiwang Rembulan iki artine apa coba tak takon. Ayo manut bapak, wong bapak sing diimpekke kok. Apa Semar iso ngartekke apa? Ayo mesine iso. Ha coba aku tak krungu. Werdine apa, Mir? Kok werdine apa mir ora? Impen ki ana telu lho. Ditakokke sik karo Ndara Wisanggeni, ya kuwi Titiyani, Gandayani karo Puspa Tajem utawa Kacitra Kasudarsana Kadarodase. Impene jam pira? Ndara Wisanggeni. Ngimpiku wiwit tabuh loro, mongko aku isih melek. Tengah wengi aku isih melek. Tumuli jam 1 nan kae aku mapan sare, Bagong. Jam loro aku ngimpi. Lah kuwi ngapusi. Lho kok ngapusi piye to? Wong turu kok iso ndelok jam. Ngapusi kuwi. Gawe-gawe kuwi. Ora yo ngerti kok ya Ndara iki ngerti. Aku melek ki gagat bangun esuk, Bagong. Jagone do kluruk kuwi tegese wis esuk, urung karuan. Onten jago sing kluruk sadurunge jam 12 kuwi ana prawan meteng. Kuwi malah ngerti artine kok, ngerti. Brang wetan wis sumamburat abang tegese wis esuk Bagong dadi impen kuwi wancine ana tegese. Semar mangku Sanghyang Rembulan. Iya pancen ngono. Walah elok. Tegese apa le nek kowe ngerti? Semar kuwi arep entuk kanugrahan.
Apa iya? Heeh. Delokan ora percaya. Kok kowe ngerti? Aku sing nglakoke lakon iki bola-bali yo. Ngono kuwi akhire Kancro. Malah dibedheki saiki piye to kuwi? Ora apa-apa, aku iki jane sengit ya Semar mbungan bangun mbungan bangun. Nang ndi kok Semar ki bangun apa-apa rumah sane Semar iki gablek apa? Ha iki sing disuwuni kaya ngono kok mbungan bangun mbungan bangun. Semar bangun pendopo, Semar bangun pasar. Oke, senang lho sing dibangun Semar ki. Ayo ben ayo wong kersane kaya ngono. Ya dipimpin kudu ikhlas lahir batin kok. Kudu iso ngladeni. Ayo. Mula aku njaluk keterangan karo Siwa Semar, tegese piye? Kula niki lagi rasanan kok sampean wis padha prisa. Ngaten? Kula niki wau rembugan kali anak-anak kula nek pengin bangun desa. Ning jebul syarat sing sinasmitaken dening dewa menika mboten enteng. Lho, syaraté apa kok ora enteng? Syaraté kula kudu iso kenggonan pusaka telu. Pusaka telu apa? Siji pustaka Jamus Klimasada, loro Sekar Wijaya Mulya, angka telu pusaka Kyai Nenggala. Monggo anak-anak kula niku waune do cing clemong saguh. Sowan teng Amarta Ndarawati lan Mandura, ning bareng tekan Mandura do rebutan. Do ora ana sing wani ngadhep sinuwun Mandura. Lah niki nek sampean rawuh mriki mengajeng ngempek kamuktenipun Semar niku mbok perkara mukti munggah derajat, munggah pangkate mboten. Ning mukti sampean kula kinten mung kudu melu uyung-uyung anyeng kuyung marang gegayuhane Semar. Niku sing dikarepke sasmita sing mangtampa, Ndara. Kacarian putra lamun kawekasan heka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta ing kok yen mung bab perkara kuwi aku saguh mbantu kek saguh iki mboten enteng lho sampean kudu matur karo pepundhen. Aku karo Kakang Antasena yang bakal sowan marang Praja Ndarawati. Matur karo Siwa Ndarawati bakal nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Yo, aku sing karo Wiadeku Wisanggeni sing ning Ndarawati, Mar. Mengke nek keng wae mboten maringake. Nek wakku Ndarawati ora maringake disuwun ngampil karo kakekne Semar, tak kira tak anggap Siwa Ndarawati kuwi ora ngerti labuhane kakekne Semar. Mula wis dadi ceping tikat nek nganti ora maringake rawe rawe rantas malam-malam bakal tak putung. Sampean mangke adu arep kali Ndara Sencaki, aku ora wedi karo mak cilik garbo ruji. Siwa Semar, aku lawan adiku Abimanyu sing bakal budal marang negara Ngamarta. Yen ngambil pustaka Jamus Klimasada marang Siwa Puntadewa. Lah sing teng Mandura yen pancen dikeparengake aku tak budal ning Mandura ya mung aku ora duwe kanca. Wah Semar aku golekno kanca. Ha niki Bagong sing selo. Kowe selo ta, Gong? Selo aku. Piye napa? Kon ngapae? Nderek Ndara Antarja ning Mandura. Wah, bajigur kok kowe nang. Mbok ngomongi ngarep sik muni ngukti was mempeng aku. Kapan kuwi? Saiki mangkat. Demen bathuk kureng. Ngapa? Demen to? Ngapa to? Anget to? Heeh. Iki aku tok arep masuk angin, Reng. Oh, masuk angin kok arep krasa. Krasa no meriyang awake. Bagong ora gelem nderek ndara montor, jo tak sepatani masuk angin selawase urip. Cangkem memer. Mbok sing apik. Kuwi lho kowe iki karo bapak kok usak penake dhewe bapakne dicangkem-cangkemke. Nek omong iki wonten mecotot. Karo anake kok tegele kaya ngono, sepatani masuk angin seumur hidup. Piye bayangno aku terus ungris-ungrisen selama hidupku piye? Apa ora mesake aku? Ayo mesake. Ayo mulane bapakku nek omong kon nganggo aturan. Apa lambene ditemplai potensio? Men ngopo? Men nganggo aturan kok sampe naik dhewe. Saguh ora. Aku ya lara, Pak. Saguh ora. Lho, lambeku wis garing. Saguh ora. Mataku teng klebir, Pak. Ki saya parah ketoke, Pak. Nek ora saguh ora apa-apa. Ning aja ngaku dadi anak Semar. Wah, berat iki.
Awes, dorong terja. Bi Bagong. Kali kula nggih. Yo. Ning ora jajan. Lah ndelur ah. Awes pahit iki. Ah tekan kono-kono nganti ora disuguh. Ya mesti disuguh wong prasmanan enak-enak ngono kok. Wah, wis cilaka iki. Nggih, nderek. Yo mel aku yo Bagong. Nggih, siap. Oke. Okay. Ndelur terja. Aku engko ambles bumi, kowe pengen ngrasake ambles bumi ora? Oh ya pengen. Aku kuwi ambles terus nek ora tau bumi sing tak ambles. Bola bali yo ambles bles. Kira-kira ana kesempatan bles. Ning udu bumi, ya wis ora apa-apa mengko ambles bumi karo aku nggih. Iso ngayomi? Iso. Asik. Wis di pengalaman anyar truk tak mangkat. Mugi-mugi sedaya sami rancak nggih Ndara. Rekat lampahing rata tanpa antara prateng sukune ngarga iram kang tumingal ong iram kang tumingal dendeng saengga praja ong dereng ngantos semangka sangyaning wara putra dumrajak tanpa larapan rawing Begawan Durna. Nalika semanten akarya kagiat kang samya mulat nggih iki lho rah lara garing petruk sawurna Bagong. Mboten pangling Begawan Durna ingkang rawuh sami wilujeng perembahan. Gandak mlegujuk swalu gembal Semarante Semarante hawela hawela. Ya Semar nes kala ora nemen swiji apa praptaku ning Karang Kadempel. Kula ngaturaken bekti nggih perembahan. Ya tak tampa pangestu ku tamanana ya Semar. Lho pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan bekti kula penemban. Nala garing nak tampa pangestuku tampan ana ya nala garing kula pundi nggo jimat paripin daya ana ing kasantosan bekti kula penemban. Petro kantong bolong tak tampa pangestuku tampan ana ya Petro nggih penemban bekti kula nggih penemban. Bagong tak tampa pangestuku tampan ana Bagong ngono nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Terus
bar ketekan piyai, piyai kok ketekan. Iki yo piyai. Iki piano iki. Piano piye? Ketoke piyai ning jeroane gento iki. Ya udu ya. Weh, domongi kok delon ora percaya. Kuwi iki pendhita lho, Gong. Pendhita iki saiki oke, sing serban ketune ming putih tok, ning jeroane lecek iki pirang-pirang. Termasuk Durna kuwi. Kuwi senengane ico-ico nglincipi carang papa adu kono adu kene. Mula Mir. Ngati-ati ya, Pak. Iya, iya. Aja gampang diblithuk karo omongane Begawan Durna. Wah, anggere ana rame-rame telusap telusup ha kuwi provokatore kuwi. Oh iya ya, Gong. Heeh, mula ngati-ati, mula tak arani pendhita ndok bosok ya kuwi. Kok ndok bosok? Ayo jabane apik ning jerone mambu. Heeh. Bagong kowe omongan apa, Bagong? Mboten omong napa-napa. Tanggep aku ora krungu ya. Aja salah tampa, tekaku ning papan kene ora bakal gawe geger. Tekanku ning papan kene ora bakal aku duwe penjaluk apa-apa. Ning aku minangka dadi dutane anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel, sowan bapakmu Semar. Enten apa? Kok aneh. Sinuwun Ngestina menika Nalindragung Binathara. Kok utusan panjenengan mung rawuh enten pedukuhan Karang Kadempel. Niku ora jeneng aneh. Nek lumrahe nek duwe sedya mung kantun nimbali kula sowan. Wong kula menika namung derajate ngaceplik. Kula menika namung batur. Ning kula menika tansah ngestu padha dhateng pernatan hukum negari Ngestina. Ya, Semar ning kanggo jaga marang sakabehe ing diutus Begawan Durna sowan marang ngersaning Semar Badranaya. Matur suwun panembahan. Wigatosipun. Nah, iki ngene ya, Semar. Nalika semana aku tinimbalan dening anak Prabu Duryudana. Kaget atiku apa ta wigatine dening Begawan Durna tinimbalan mongko ora abdat sabene nimbali karo Begawan Durna. Tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh karo Begawan Durna. Bapa penemban, mboten kanyana-nyana kula menika nyumpena bilih Semar Badranaya abdi ngamarta menika mawa cahya badanipun. Tumuntun kula nampi siwisik saking ngersaning Bathara. Bilih sinten ingkang saged kelenggan Semar negarinipun mboten kitang namung sak uruping damar, sak umuring jagung, negari menika badhe anjayeng bawana kuncara dumugi wonten pundi papan. Tumuli dawuh karo aku, mila Bapa Durna kula aturi sowan dhateng Karang Kadempel. Semar katimbalana sowan wonten negari Ngestina. Menawi Semar mboten purun, kadangwa Semar betah menapa? Menapa betah derajat pangkat? Menapa Semar betah bondo donya? Kula aturi grobaki negari Ngestina mboten badhe kula awel. Waton Semar sagah rawuh wonten ing negari Ngestina. Ngono kuwi gantine anak Prabu Duryudana. Mula tekane Begawan Durna ning papan kene minangka duta pengawalane Nalindra Ngestina Semar. Supaya kowe tak boyong marang negara Ngestina. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk kepiye bakal keturutan? Uripmu ora bakal sekeng kaya ngene iki, uripmu ora bakal melarat kaya ngene iki. Nek kowe gelem tekan negara Ngestina, ora ketang ngomong telung kedheping kedheping paningal, kowe lenggah nang negara Ngestina, pendopo pedukuhan sing kaya ngene iki dirubuhke. Tak bangun sing anyar. Sing kabeh sarwa ukir. Yen perlu ukirane diprodo, Mas. Lho. Apa orang gleleng? Omamu sing mburi kuwi dirubuhke. Apa member kowe iki ponokawane Nalendra? Omah kok gendenge ora komplit. Ana gendeng, ana seng, ana plastik. Kale mesake temen to, Semar? Kowe iki abdi ning para Pandhawa lho. Kowe abdi anak-anakku Pandhawa. Lah kok uripmu isih sekeng kaya mengene? Uripmu isih sarwa kekurangan. Mula wektu dina iki mujudake sewijining kaludangan. Dene kowe bakal kaboyong marang negara Ngestina. Ayo, tak kanthi bareng sak lakuku. Jaba kawis tak cawisake kereta kencana ing ngatasé ming batur, ing ngatasé ming ponokawan, kok dadak dipethuk nganggo kereta kencana. Kuwi nek ora saka tresnane anak Prabu Duryudana marang kowe ora bakal kelakon. Mula kang saka kuwi Semar, arang-arang ta kowe numpak kereta kencana, dina iki lakonana. Yen perlu mengko nek gelem tekan negara Ngestina, kereta kencana ngeterke kowe bali ning Karang Kadempel, kereta kencana ora tak suwun bali. Ben lenggah ning Karang Kadempel dadi titiane Semar. Apa orang gleleng? Sowan negara ngamarta kon nitih kreta kencana. Kreta kencana sing kembari kreta kagungan anak Prabu Puntadewa. Lah, apa ora moncer? Apa ora moncer? Kuwi nek kowe gelem. Wandene kowe ora gelem. Yen ngono kowe pancen badal dawing anak Prabu Duryudana. Mongko pernatan negara Ngestina, sapa sing badal marang dawing Nalendra Ngestina bakal nampa pahukuman ingkang sakmurwat kelawan keluputane.
Apa kelakon? Kowe bakal dihukum dening anak Prabu Drudana mergo kowe ora gelem budal marang negara Ngastina. Dra. Tata-tata lu, Dra. Siap. Itu iki rembugane wis mulai memanas iki. Kowe apa aku? Manut. Sing mangsuli kowe waku, aku ya manut, aku ya wani nek Rudurna. Aku ya wani. Aku wae ya, Gong. Kowe apa aku? Aku wae. Engko sing bengok kae ora keturutan. Ya wis men kok ya, ora apa-apa, wong biasane wis kowe, aku wae. Oke, kowe wae ya, Truk. Apa aku wae, Truk? Wani apa kowe? Wani. Wis ora doting clebung aku tak wangsulan. Nuwun sewu, Penemban. Kula niku didhawuhi sagah-sagah mawon. Ning nek sakniki kula dereng iso. Lho, sebabe ngapa kok ora iso? Mergi kula nedeng gadah damel. Lah, duwe gawe apa Semar kok ora ulem-ulem kowe? Duwe gawe apa? Apa dikira Begawan Durna ora iso nyumbang? Apa dikira ana Endra Ngastina Prabu Drudana iku ora iso weweh karo kowe? Lah kok kowe ora ngaturi marang priyaga-priyaga negara Ngastina? Niki dudu ewoh perkara kula duwe gawe niku mboten. Ning niki ewoh kula niku kula duweni panjangka. Panjang kamu apa? Panjangka kula nggih menika mbangun desa. Loh, mbangun desa? Nggih. Lah niki lancur-lancur Pandhawa pun sami lenggawen ten mriki Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Garukaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu niku sire pancen ajeng bantu kerepotan kula. Lah nek kula niku duwe gawe kok kula tinggal lunga niku terus kula mengke disebut pengarep sing ora tanggung jawab. Kawula kula padha sengkut gumregut. Kawula kula padha banting raga meres keringet. Kok kula enak-enak lenggan sila tumpang kendangan dengkul teng negara Ngastina niku terus kula disebut menungsa sing pripun kula tak takon. Ora mboten adil nek carane kaya ngoten niku mula nek saged diparingi inah. Inah. Sapa inah sing endi kuwi maksude? Inah niku wektu. Oh, wektu. Nggih, nggih. Wektu inah sawetara pirang dina, pirang sasi. Nek saged pertengahan taun 2020. Niku kula ketoke nembe selo. Pertengahan taun 2020. Kira-kira kuwi isih ana sing njaluk lakon mbangun desa ora ya Semar? Nek ora ana cocok ora ketemu karo aku. Ning nek ana, kuwi iso realisasi sasi. Tegese kowe iso ketemu karo aku. Ning nek ora ana meneh, njuk kapan nek ketemu karo aku? Kowe aja gawe kagol kok gelem ning atiku lho Semar. Kowe aja gawe mangkel ning atiku. Wangsulane engko kaya mengono mau, sayekti kowe meng nolak alus ngarang apa sing tegal parengake Begawan Durna. Lah nek kowe nolak alus karo pekaring keparengane Begawan Durna, apa kelakon dosa? Kowe bakal nampa apa hukuman saka negara Ngastina? Cilik, kowe bakal tak bontol tanganmu, tak kerincong sikilmu. Gedhe kowe tak leboke pakunjaran. Gedhe-gedhene kowe nampa hukum pidana mati Semar. Karena suwe kok cucul sarung dong. Atau antre neng, mana gundu Pak Rayan, iso terampil terus. Ayo jenengi gunung wira sopan. Maksudnya, sing tu ada begi Begawan Durna. Durna dah tak disopani apa, cangkeme wira sopan kok, dah tak disopani. Neng gue pendita neng ratu, asora urusan. Loh, iki bakal ngapa kok ucul klambi ki? Wigatin apa kok ucul klambi? Ini mbah, aku rembukan karo kowe. Rembukan perkara apa? Rembukan kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balen ana, muni piye? Nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina, Semar nglanggar peraturan hukum negara Ngastina. Semar bakal tak rangket. Tak bontok tanya krincung sikile gedene Semar tak hukum pati ana negara Ngastina. Ha iki sing terakhir iki aku sing ora seneng. Aku sing rapati ora seneng saya aku tak takon. Karang kadempel iki kebawa keperintah negara ngendi? Negara Ngamarta, tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernatan negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomong kira wae.
Neng kene aja main ngrembug hukum. Ha iki ki es hae. Waduh. Ya Pak ya. Iki sarjana hukum nyempelekke. Kok gawanane sempritan. Hakim garis hakim ya. Oh. Main bal-balan. Dasar sekolah hukum garang. Nek aku yang ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anak Ismar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepangkean sampe. Sampe ngomong sampe nek dhewe niku nganggo nglirik ngiwonengen nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi? Mburimu wis apa sing lenggah? Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Kowe nek muni tak dawuhi, aku nyekel semprikan prik. Brus remuk sampean. Loh, iki putu-putuku. Antasena kuwi putu anake Werkudara, Gatotkaca anake Werkudara, Antarja anake Werkudara. Werkudara kuwi muridku, Abimanyu kuwi anake Janaka. Wisanggeni anake Janaka. Kuwi murid-muridku kabeh. Tegese iki putu-putuku kabeh. Ngene, Mbah. Nek masalah bapakne iki murid sampean terserah. Ini tidak putu-putu ini orang murid sampean. Perlu bukti. Dan apa? Dari Antasena? Iya. Ini yang ada uang model, yang ada ini apa? Duduk ini. Udah-udah apa? Antasena? Iya, Mbak. Kok ngomong-ngomong kayak ngono tau, Ger? Aku yang manut karo pernatan karang kadembel. Lan aku sowan mrene iki wis masrahke awakku karo kakekne Semar. Nek kakekne Semar paring gawe opo-opo karaku, aku nyendikani. Loh, kowe ora manut karo Semar? Bagong iki anake Semar. Apa sing didhawuhke Bagong, aku nyendikani. Upama kowe iki didhawuhi kowe nuthuki aku, ya gelem wong aku mbahmu. Ora gelem sebab opo? Modar kowe. Ora menang nang kene dur kowe. Arep kowe iki nggawa Kurawa segelar sepapan ning nek wis aku kaya ngene iki, wis nganggo kathok training abang ngene iki. Tak taleni apa jeneng iki? Tampar putih ngene iki ngati-ati, ati pine tanggae tak sikat tok. Oh nyolong kok dipengpengke gong ora. Aku nameng jotosi wong iki ora nganggo mesakake. Loh, nek ngono kowe nemu-nemu tembung jotosi kowe. Kowe arep ngantepi karo Begawan Durna. Loh, nek sampean ora nyuwara elek, tangi lamun wong iki nang ndi-ndi nek suarane apik. Mesti oke kancane, oke sedulure. Neng gandeng sampean iku, neng dindi suarane elek, ya mesti neng oke mungsuwe. Wong ora dongjong lho. Awak gemes suwe-suwe. Nganggre kok ana omong ciak dhewe. Diciaki di mana? Diantel. Ora model kowe. Nganggo kata-kata sing modern ben wong milenial iki ngerti. Ya Mir. Apa Mir kok cungar-cungir? Kowe ora dus pirang dina. Tonyo wae. Masane aku iki sedina adus ping 4 nek. Pasang ciduk. Kowe lah, mah kowe, weh, Gong, kowe karo bapak kok wis ben nengke wae. Piye teruske ora? Loh. Saiki ngene, nek pancen kowe dadi pepalange bakal turu ngene bakal mboyong Semar. Sirmu piye? Karepmu piye aku manut? Oke, kasar wani alus wani, Mas. Ora usah dadakku ki ana omong. Bagong ki wonge piye-piye wani, pandangane wani, petengane apa meneh. Kowe ngejawab apa kowe? Aku ngerti kok kowe omongane kendel ki mergo nggawa Kurawa. Ha ta. Nek nek ora nggawa Kurawa kok ini ndi-ndi meng dingklu. Pesen es teh ora wani ndengangak kowe. Mergawe jiri asline. Nek nang nggawa Kurawa wah cangkemmu kaya mercon. Carter. Ning ora ana nyatane. Boyongen Semar. Langkai dhisik. Mayate Petruk. Lho, Gong, he. Ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu kuwi ora. Mangane mayatku. Ora lu wong mayate kanca-kanca. Nah itu dengkulmu mlocot ora. Hah? Langkana batange Bagong. Wah, ora usah lole-lole. Ora urung empren gantil to. Ayo sermu piye? Nek pancen mari karo bekan ngono, ora nek kene papane wong neter katetan. Lho, karepmu nanti metu japa? Ha iki. Iki aku ora seneng iki. Pendhita mulang bab sing elek. Nek wis ijab, wis resmi ya metu jero. Padha metu japa. Kuwi jenenge dosa. Eh, sembuh ra omongan.
Ayo metu jawab, ayo. Aku yo nek kowe metu jawab, aku yo metu jawab. Ben padha ora gelem tak bumi angus sekarang kadhe mergane. Iki jenenge wong ora support. Apa Pak? Wong ora support kurang sithik. Kurang piye? Sportif. Nah, orang sportif. Ora sportif ngopo ya, Pak? Nantang wong-wonge sing siji wis metu kok kowe tengok-tengok iki ngopo? Aku po? Aku wedi karo Durna. Gua ini bang mau dua dikuris tak pasah ndase ya. Gua nggak utake kau yang ngono ilu, akal akalnya piye nulo. Ah, aku ini seneng lah aku dicundo mana modar. Turnoi ampoi terus, aku nantang. Aku main ketok gelelenge. Nengar pe bang semene akai kita bagong main ketok nyari nulo. Orang apa-apa Petro, kongkong nengar Marto Petro. Sekali-sekali aku ini jadi rol. Waduh. Ha nah, terus nek wis kaya ngono kae piye? Ha iki dong apa iki? Iki lho. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja iki nek kon perang luwe apik mbangane aku, Pak. Lah terus kowe? Aku MC-ne. Sing ngurutke tata cara, sing temandang iki. Wah, wow, lha edan cah Bambung malah goleke gawean karo bendarane. Wong iki nek bentuke kaya genthong ngene iki wis. Nek omong waton jeplak. Kowe ngerti to Kakang jaman nom-nomane awake dhewe senengane nyetel uyon-uyon salone leboke genthong. Heeh. Ha ya iki kaya ngene iki serone ra jamak ning gemrunggung ning ora ana nyatane. Ora tajus-tajus ning sirah lho kene. Aku wong tuwa ya digeplaki sak penake dhewe. Are ngopo? Are ngopo? Are to tantang kaya Durna apa piye? Ora apa-apa kok aku ya mung ngomong iki kok. Ora wani. Akhirnya Ndara wis anggeni luwih nom rawani gong. Wah iki ampuh iki. Iki nek muni Bagong wani karo aku lempoh kowe aku yo gluduk ngono piye. Seneng kowe dadak urunan tukake kursi roda ayo. Oh iya ya. Iki siji iki loro iki ampuh iki. Karo bapak. Sajake kok maido. Ndalo tak sepatani apa piye? Sepatamu ki nek mandi nang aku wis wingi-wingi aku rekoso uripe, Pak. Kok nyepatani aku ping pira? Bagong ngrekoso. Ah wis ngrekoso ket biyen. Dadak tok sepatani. Bagong lempo, pancen aku ora iso mlaku rong dina mergo asam urat. Ora mergo kowe nyepatani. Pancen menur siji ki nek karo aku pancen wani tenan. Gus Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Sak durunge sampeyan tindak teng negara Ngamarta Ndarawati lan Mandura, mbok kula njaluk karang kadempel ditentremke. Ya, njaluk pangestu ya, Kek. Njaluk pangestu Siwa Semar. Njaluk pangestu Siwa Semar. Kurawa tak undurke, ni Abimanyu rasa melu-melu. Sing rusa-rusa wae sing kemandhang. Ya, ngati-ati Kakang Antasena. Ya. Oh,
rasaku bebantu karo Kakang Ngontosena kek. Ah, ampun. Mboten sah. Sampeyan ngaso nggih mawon. Sampeyan niku arep nuwun sewu tinemu taruna ning kula percaya. Wong tuwa kaya kula niku kebak pengalaman ning nek bab ngelmu kalah karo sing enom. Mula pengalamane kula ngelmune sampeyan. Mengke rak ketemu dalan metu kagem ngrampungi perkawis menika. Kakek Semario, monggo den kula kanthi manjing salebeting Bali Wisma Durabi Manyu. Iya iya Simo Semar, aku mung kari manut nolo gareng Petruk Bagong dalem Pak, wonten dawuh Pak. Kena dadi peperangan ning aku ora kepengin kawula karang kadempel kesempyoke ngaradan. Aja nganti ning kesempyoke peperangan. Nggih, siap ngestaken dawuh. Nggih Pak ngestaken dawuh. Nggih Pak ngestaken dawuh. Pengrawit karang kadempel wis samapta. Sampun Pak. Kemana Bapak badhe kondur mlebet wonten ing Bali Wisma kairing gendhing menapa? Manut karo Bagong. Niki pun do latihan, Pak. Latihane apa coba? Nika lak ketawang napa jenenge? Sing piye, Gong? Kowe iki ora ngawur. Ditumpak ke kereta Jawa. Ora keprok watu ndasmu kowe. Wong tuwa kok iringane tumpak ke kereta Jawa ora. Kowe kok karo aku kok gege mangsa to kowe? Mboten, Bapak. Ana iku tresno ali Bapak. Ah ora ditumpak kereta. Pripun dusung? Hus. Dhuwure ora. Petruk kowe wae. Wingi latihane kanca-kanca niku pelok, Pak. Pelok gending apa? Dedel ora ndamdut kok. Ku kondur ngedaton ora. Dedel apa? Aku njaluk Setro, orang ngawur le obah iki sing bonang ki ora. Soale iki pembonang ki gantian iki. Benjelan. Oh. Pemain cadangan. Muna sing bonang ora iso ngrusak. Anu aku iki dabukan ya ora cetha. Ya wis ben karang ya. Sing bonang ki andalane saiki ming ngono. Nabuh ora penting, sing penting ayo ben ku gayeng-gayeng kok ya. Aku njaluk Santi Mulya. Waduh, angel iki, Gong. Peksi kuwung ora. Monggo.
pacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto ong wisanggeni moyo Wisnu Pratinto ong kong non iki mau sing nantang Eyang Durna kowe anu nggih kae sawangan rantak-rantak lakuning para sata Kurawa inggih wis didhawuhi dening Begawan Durna ya Eyang Durna ngener ana ing bali wis wani wong tuamu ya kuwi karang kadembel kaya aja jireh ya le utawa kaya aja wedi ya gong ora mboten mboten ajeng wedi bethuna tak tutke mburimu nek pancen Kurawa ora kena dikandani ora sa melu-melu jotosan iki gong siap kula methuke wah bleleng iki aku ayuto kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar ong kepapaknya mungkin ngaloko ong mbok menawa pancen wis diajangi jembar karo anak-anak Semar ketitik iki malah malang kadhaone ngarep aku ora pangling ki Bagong. Oh, Pati Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Sampeyan tekan iki ajeng napa? Nggawa para sata Kurawa. Nampa dawuh pengendikaning Kakang Premban Durna kinen besmi karang kadempel. Nah, berarti sampean tekan iki ora arep tumindak apik. Ning sumedya tumindak elok. Ala kok ala. Ala ta? Iya, pancen mengkono. Wes kowe rasane dadak kokean gunem sing tanpa guna ni. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik, ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Pati Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki yo iso muni dijak rembukan sing apik-apik. Mergo aku kilaf. Menungso iki kedunungan ina lali salah apes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi, bekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mulai ayo saiki rembukan sing apik-apik. Bapakku tak tarine piye carane supaya gelem neng Ngestina ora ketamung sedelo. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem, nek kowe ora gelem meksa kepengin nggunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Chris John iki mungsu. Chris John iki sapa, Gong? Pemain bal-balan. Us. Ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi? Ah ya monggo nek arep mlebu ICU. Aku sing ngelek ke lho.
nenek sampean nekat nuwun sewu niki pancen wong pengpengan tenan. Niki kula ajeng nekat ndara, nek kula nekat kula sami melu go jotosane kabeh Pak Di Pak Diku. Modar ora kowe. Aja mung Pak Dimu, mbahmu jotosana. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawake dijotosi. Sertayu wonten dawuh. Wis ora kena diperinggake becik. Wajib ditegeli para panakawan pancen Semar ora gelem tekan negara Ngastina ndur iki ngislaken dawuh Paman Pulatur Seminggah Bagong ora gelem enake wong tuamu aja kelakon dosa Karang kademel tak bumi angus silakan nina nuwun sewu lho nek kewalik kula ora tanggung jawab sampean ora iso gawe lara para wong-wong Karang Kademel ning sampean sing morak-marik barisane aja dundang Bagong gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampeyo mati dening aku pun cekek-cekek nggih Wong edan ora. Nantangi kok njur minggat. Ayo Pak Di nek arep pengin kewirangan, mungsu Antasena gene margane patimu kaya Antasena. Hey!
Oleh Gong tak tusuk. Mangkel aku. Sampeyan candak sirahe. Terus diwalik set. Si Surta iki wis Antasena, Antasena. Blup. Kena dada. Tembus. Tembus apa lagi dekoke? Tumbas tak usung nak nyum nyum nyum. Nyum nyum. Wah. Asik. Ana ngonten tumbak tak dudut. Samplo ke sirahe Surtayu men iso satu kaya sampean mau lho. Malah kula melu mencelat e. Jenenge kowe urung kukuh bakuh. Durung sentosa awakmu. Jian gleleng tenan. Seneng aku. Gemes ya aku karo sampean. Wonge uncul aku uncluk. Kaya wong petuk. Petuk dasmu. Nang temandang ampuh ora jaman-jaman. Rambungi, rambungane asip mangkatane. Gatut koco, dasar Pranyata Siwakarta marmu. Ayo, nanti Semar. Kukupan Siwono Yontoko. Bedan dadari Gatut koco. Wah, sumbar kowe. Mati kowe. Wah, sabya jamu. Mudiar dene aku. Kukuro. Ndek idola dhewe-dhewe. Bagong idola Ndara Antasena aku nek ora. Ih gemes aku. Kuwi lho Kangres muni. Tampile ra jamak-jamak. Kartomarma iso bablas. Ya ngono lho Gareng. Nggih. Rampungi Ndara. Yo. Tomo ya anak pendito kami. Idak sikile. Set. Ora. Waduh mati aku. Candak sira sok wok banget. Halo. Seneng aku. Iya. Ora soto ngantem. Cis. Ora ana apa-apa. Tenono. Aku nek tegel tak uyui kowe. Nang gandeng sampeyan ku bendoro.
ngopo pitruk. Wah, pamer. Sama niku jane upama aji-aji sing iso ambles bumi niku mang paringi kula iso ora? Iso wae. Ngamet ambegan. Wis. Iki ora guyon lho, ora. Nek guyon wegah ora tenanan. Niki wektune mung sak jam. Mung sak jam kula iso ambles bumi, mung sak jam. Luwih saka kuwi mati nek ora metu. Ayo jelas kok ya. Sak jam ki suwe. Padhake ora. Wis jajalan cobanen. Carane nyoba? Ngempet ambegan. Ambles bumi. Piye Pedro? Wah, seneng matur nuwun. Sak jam niki, sak jam. Wis, nek ora tak pamerke gareng tuman wae cah. Ayo terus deh, sambri ngomornya, sambri ngomornya. Ayo Dara, ayo Dara, Dara Dara. Kowe ngerti perangin Dara Garu Koco. Wah, orang-orang tunggale le. Orang-orang tunggale. Wis ngambah dirgantara, secus. Urawa bilang-bilang modar kabe. Ini aku seneng Dara Antarja. Loh, dasarmu apa? Seneng karo Ndara-Ndara iki diciprati kekuatane. Masa? Heeh. Contone? Wah. Bela celeng iki. Tor, truk. Asem iki. Munggah sik. Heh, ngene iki. Dadi ana bejane dhewe-dhewe. Mangkane ra. Arene ndi sae? Dara ngopo sakit manah kula Dara mergane Petruk niku ngalem Dara Antarja ingkang neraka. Heeh. Petruk niku diciprati kekuatane Dara Antarja. Kekuatan opo? Iso ambles bumi. Dara kula nyuwun terbang Dara. Ono nang omah telu. Ora terbang selawatan. Terbang munggahne Dara. Nyuwun Dara. Yo, niat tenan. Niat. Ora singunen. Mboten. Merem. Ngamet ambegan. Sampun apa Dara? Wis. Carane sikil digedruke lemah ping telu karo batine nyuwun mabur. Modar kowe truk. Wah, greleng aku. Ah, madake. Petruk kantong bolong. Petruk kantong bolong. Iki Nalindra Pringgondani, Raden Gatotkaca Petruk. Tekle aleman ora. Petruk kantong bolong. Terus terus ora kurang ajar, Truk. Terus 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 ora kurang ajar. Aku ora cawetan, Truk, terus ora. Kaya bel. Jiji ireng. Aku iso jujur senengane. Kowe iso ambles bumi aku iso mabur kok. Ayo Bagong dimingi-mingi, Bagong dimingi. Yo yo yo. Gong, hei. Tak mencolot ya, Le. Mencolot to. Udus. Tronak mati iki mbok pamit. Truk. Napa? Edane kowe entuk ilmu orang-orang sing ngendi? Ilmu orang-orang apa? Aku iso maslep. Iki lek ku nyuwun Ndara Antarja ya. Aku iki lak don mumpung perang iki Ndara-ndara iki ngetok aja-aja iki dadi suwuni ra apa-apa.
iblis amblek di adamu. Weh, do pamer ta iki critane. Oke. Okay. Hei, diparingi sapa? Ndara Antarja. Gareng kae iso mabur, agenahi Ndara karo kanca. Ya aku nek ra njaluk sik kocluk kae. Bagong nek krungu wonge ra iso diantil. Cluk, hei. Ndara, opo? Niki do pamerane. Pameran opo? Wis buka opo? Mungkin rasa ngelucu. Antara sampean lucu aku kalah pamer. Petro njaluk pusakane Ndara Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kowe apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Pala aku kira aku ambles bumi ya iso, nek wis ana Petro. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso. Nek wis ana gareng. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora kelelep. Ameng pamer kok dadak golek segara. Terus kula nek mamerke Petro ora gareng nggo ember. Oh, telek. Iya iki. Lah iso aku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane apa? Awakmu tak olesi banyu sungut kuwi, ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku ngleleng. Yo. Engko kok iso pamer ning ngarepe gareng karo Petro, nggawa keris wetengmu tok suduk dhewe, kowe ora apa-apa. Siap. Debus. Heeh. Debus. Iya. Ndobos ki ngapusi. Ha iya. Eh sawah. Eh kene rasa. Kene ki tingclek unik. Dadak golek nggon-ngonane. Ya sing penting rata, nek tok nggo pamer ndak ngalaku isin. Wis rata kabeh. Kono nggo apa ta apa? Iki Kurawa rasa ndagel, rasa ndagel Kurawa. Paling mung citraksi wis ora lucu yen biyen metu terus. Wah iso ambles bumi? Iso. Digraji ndase wani ra? Hubungane apa? Aku takon kok wangsulana. Lah tak wangsuli. Weh iso ambles bumi to? Iso. Gleleng, gleleng. Graji ndase wani ra? Atene sigar. Ah berarti ora ngampu. Gareng kon medhun. Reng. Oh ya keduren kok ya, Truk. Iki aku temang sang gila. Tak ajar ora. Reng, apa? Kowe iso mabur iso. Graji ndase wani ra? Ayo ra wani kok. Oh, lihat. Kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki. Gong, gong ora sembrono, gong. Ikhlasno, Truk. Tonton, nyonya, ndak dikira aku apa sapa kowe, kowe. Aku ora tegel, Gareng. Nih, ngomong graji ndase bakong kok ora tegel. Gajine dasare nyira tau nyaur utang. Tagih ming semoyo, tagih ming semoyo. Aku iki ora weling ngapa to? Aku sing utang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingungi. Mbok santai. Lha iki pita kok malah kebalik ta iki? Nih, nya. Iki nggo ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Ini mutar aku ora tanggung jawab lho. Mutar tak sanggane. Wes gak wes, mari tok tok gatah karo wong modar. Aku tenan ra kesaur. Ayo ku resikone. Mati dereng aku kowe. Nganggure tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat pirang ya, Truk? Yo. Kowe saiki duwe tok obat iki ora masalah. Yo. Brodol rambuté wae ora. Edian nak, ano golek keris? Oke. Anane drei. Terserah. Tusuk kene kuwi tenggo. Mati drei. Edan. Mentol ya, Truk. Edan.
Piye? Coba nyunyukno petenge Petruk. Weh weh weh. Ngawur ora. Nggo nyoba landhep apa ora kok. Golek bendho. Oke. Yo, nek nganti lecet aku isin. Iki entuk-entukane jagoi Ndara Antasena. Kurang seru reng. Piye, moncrat apa? Urai. Aja bokon sikil. Engko gak sing apa mung ngendas tok. Ora mung nggon aku ki ampun sak gagange ora mung ngendas tok. Edian ora apa-apa. Ya nggon nempoknya. Edian ora apa-apa. Piye? Hei, saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo, do nyerang Kurawa. Yo, yo. Kunti munggah kok katoke diceneng ora nanggleh dene merke men jeteman kene tokang ora aku dekem lho ya lobok ketoke nang iki 36 iki iki gek kowe ketoke mung 33 ha ben tak taleni kok sing nganggo nganti kaya sarung lempet rana lempet rene penyakit ora gak aku nek mabur nek jejer Bagong ora tentrem ambles yo yo gong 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 rambutku ayo gak ora pedes ora pedes culke ayo asengkune Dursasana Durmagati Citraksa Citraksi arep gegerke karang kadempel sampyo dene aku e harap menyerah, tangan di atas kepala. Pasukan udara sudah siap, pasukan bumi sudah siap, pasukan darat sudah siap. Kalau Anda melawan, satu tembakan peringatan. Kalau Anda tidak melawan, ditembak kepalanya. Hati yang mati tenang. Ini orang limpe Melayu konangan Satpol PP nyilakani ngati tenang. Ayo gong, kapake gong lotrake ojo kok iki senengane anggere miloro wong ancamane mung siji diplotroke senenge aku mangkel aku. Apa aku Bagong? Kowe arep metu ngendi kowe? Kowe metu bumi Petrus saiki sambles bumi. Kowe arep metu dhuwur gareng iso mabur. Helikopter 2, helikopter 2. Arep segera menuju ke tempat pertunjukan helikopter. Modal ora kowe. Wis tak kanu nganggo brek-brekan ngene iki. Ora bakal iso piye-piye kowe. Kijang 2, kijang 2. Aduh, aku njaluk ngapura, Bagong.
Kowe tak ngapura ning Kurawa bisa bali. Hah? Iya. Anggere ana sing kemliwer nang kene. Cucuk ndasmu. Ya to, Komandan angkatan darat. Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki apa? Linmas ya to. Wingi nek ora ngerti rasa sok omong to, goblok ning gaya. Oh kuwi penting aku kuwi. Gaya wandan. Wah, jantung banget. Komandan kok Linmas. Ayo komandan iki golek sing dhuwur, misale apa Maijen. Apa Legend. Lan sak piturute kok Linmas. Ayo mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya. Ada kangri krungu tembung helikopter kok teratapan. Ini ora bali ngrekoda wis tak mulai Kurawa tak jake bali kabeh. Leng malang kerik. Oh iyalah liye. Aku ki sing meneh kadigdayan karo kowe kok malang kerik. Nang ngapunten arang kesupen. Weh. Pripun, Den? Wis sak jam luwe. Wah, cilaka iki. Aku ora wis sak jam kok ora medhun. Ati glindingke. Cilaka iki. Neng ngoten kula ya wis boten iso, Den. Ya wis kliwat sak jam ya wis ora iso, Truk. Jetenak pusakaku ming sak jam. Mboyo. Jajal gong ndase digraji. Ndasmu iki. Neng mlethek. Oh iki jaminane ming sak jam. Ming sak jam e? Nek kowe 7 dina. Modar we. Wah, gleleng aku arta. Arta dasar kene nang pasar aku arep pamer kasu debian arep nggawa linggih sareng nggawa keris wak tusuki awakku. Ngeling-eling lho nek nganti liwat saka pinten dina nek nganti ketusuk tenan aja sambat mati tenan kowe. Aja. Wis rasa wae, Tru? Wis rasa. Wis tuku dodol obat oles kok biasane wae. Ayo Dadak. Malik buka sulapan barang aneh-aneh ora. Heeh ya. Bapakmu nanti, Gong. Kula celuk nggih. Iya, kula celuk kon rene. Koten prayitno semuriris semuriris eko balik titioni gondoyoni ongong trisonyo purnomo sasi kilar kilar ong aku dawuhmu nyendikani. Kayak saiki paringa dawuh sapa sing tok dawuh supaya mboyong pusaka sing mbok butuhake. Wae ora pun dibadum rata.
Doro Gatutkaca teng Amarta, sampeyan teng Dorowati, Doro Antarja teng Mandura. Wis tenan ngono. Nggih. Ya jenengan pancen kaya mong aku njaluk pamit. Siwa Semar dina iki budal marang negara Amarta. Wong aku njaluk pamit budal marang negara Mandura. Aku nyuwun pamit tak nganti adik kula nang Wisanggeni. Budal ning Dorowati ya kek ngatos-atos ning ngampun dadosaken pasulayan lho. Nek ora pareng ya wis ora apa-apa. Ning wadene sampeyan wantun nggih monggo. Ning kula nuwun namun ngantos ninggal tata krami. Ya. Ngono Kang Melinge kene Semar. Ya wah ngisoke dawuh. Ya Kang mangkat. Ayo Dimas tak dereake yai. Mastu Pranama Sidem. Hawi kena mastu silat mring wang jagat karana siram tandha kawisesaning bisana. Sono sinawu nglang mlopes masa tantun lambaing budha jinantur tutur. Katelo tula tulat mlebet ing paradya.
Minur sitong upama panamnis koro karono gitu yang jaman buru binar titan meng lalu tumang ke tukap wasana ning gubito tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadinim wayang murwo berwakan ning kundoli narik rututing boso dungeng gunung musuroso ninaraso ya karaos mulat cari rohang rosomani ruhing diri rosor mongsong rumangsani lirjal mo ngilukoco jarbeh musrinakum caing carito lo becewus gemelar jeruning pageliran yaiku sejatin hamriksani panggelaran dinggit purwo suryo tuntun darum yang kartiko pinurbo kudrating ngawoso sari ratri hangi dari bawono purwo tekeng duksino gilir gemandi teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram bun kaya jawa pating kerembia datio padang ing kutu-kutu walang atogo buron monom yang buron toyo datio beranaan tanpa wicalan padang teramangan hari sanggiwang rawi ingin asamer bawani jagat mungguing jagat betan tuk mungup-mungup mungguing hangaran iku kerabaran merengangah lamun keksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggiwang arko katun semu balak menan kering abangis mujenar kapar bawan dari sanggiwang basonto dan untuk katun ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo bujuin gunung kini melan gendanu kasiring prabantono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dan ngusul lain kawulo dasi dinrar sangupaya bugo garap tegal sawai anglo seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayani samane hunopi rembagan somor wangi sanggiman kosoyo dangu soyo inggil katon senari jagat pos katon melok dengan keblan papat lor gitu lewe tanggulon senari jagat kang samrebut biodo rebut tejo rebut kekuung parandere datan ono inge madani kekunging projo ing duwarawati ya ing duwaraka ya ing jenggala manik marmong upaya garis satus tanantuk kali sewu tanjang kepetigo krono negara duwarawati dumadi sangking kulup-kulup bebanjaran singasapan tuyo benawi tinampi ombak samudra pirang langut kang tanpa pagut pegating panikal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakri ing wisik samane kineping jurang corong kinepung gua serung kinarjo susuing peksi lawet miang sarang burung wonten ing pasir serandar sasono jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwuh hang rembuyung royo-royo karang kitri ruwir-wir ning klopo pratandha bimi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung lu panjengan hangarang sang langit linggak linggok lampahing toyo nyumijil saking sendang-sendang wening tirtane iline pinara para playune tinami waduk binendung-bendung kinaryo hangleni sawah miang pategalaning loro kismo wegel mangleng tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang sala sadaya tinanduran tanen tuwu kang ora kapitan yo badhari sri aglaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi pategalan tunggu pulau wijeng anger mbuyung kegodongani hambiyet woi nganti kaya manglung manglung ngawit itani polo kependem polo kesimpar polo kumantung sadaya tanku jiwa cinawi terkulan kang maweh kesarasan ning diri ingoni onur jokoyo pitiwin sangsa anger mboko lamun jangak gelaring pangunan lamun manci serap suryo samyo mulih marang kandangi diwi-diwi datan ono carane kandang nganggukin anjing palang labet tepi saking tindak dulur jono cuti samyo sayek seko kapti akaryo luguring nuso bongso tiwi negari Durawati wono gengimbangin gunung hanggung inek somerik lestari runtu murun terah tumerah sadyo dadu regur gani kinungungan langkung-langkung lampu untuk dinaliti
jalma sampet-sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsul sinang soyo tebing wodo winodo anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji ujus mapan jati ing jijiban inggih menika temawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barakarya kenging brasake negari Ndorowati nalika semana ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi kemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe bore padang jagate dhuwur kukusé turto ado kuncarane turto kasusreng manca praja lah sinten to wau ing asta pusaran ing adil projing Ndorowati menang ngucapno dosa namaning sang nata dosoran 10 nama mesmestani jejuluk Sanata Prabu Sri Bathara Kresna ya Padmanaba ya Sasra Sumpena ya Sang Kesawa ya Hari Murti ya Sang Wisnu Dewa ya Sang Wisnu Murti ya Sang Narayana Nata lamun ali ndelok guna ing agunatan ngendhak gunaning jalma luhur datanon kula kuli andhapan kasoring sesami yen to kinunggih garing jajahan nuwuring keprabon sadalu mangke tang pedhete pinunggal kang kawicarita ri sajo santo kumarang mesti tinggal mlatu-tulung gadampar kang pinalipit tengen cara pinatik sesupyana werna lremek babut permadani sinebaran sari sari kongas ginunte pitulis cacebat kasturi dinanap sanggaring probyada manggung tanggung Joko Paloro ing samyang ampil upacaraning keprabon banyak dalang samung galing kaco asti panggo kang samarupa gila putra naring manyura kanan kiring kungas gandaning Sanata Pindha prayangan blabar dumuging pangoraan tembene kang muni konstru sipat kamanungsane panjasang Hyang Bathara Wisnu angejawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kaswargan pepanggenggeng pasebaning Purwadya Bala para kawula, para nayaka mekambir mlebar yayah samudra badan po tepi miwas sangganing para anung-anung tungguling mrejing Ndorowati ingkang sampun kepareng nyerpepeh nyerpepeh pindha sata matarangan suku janggut teken dodo mabukuh susilastawa menika ta warnane putra nata ing Ndorowati satring parang garuda kekasih Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmoko satria beranjak pasemone receh pangandikane angudanasih pengawak menjangan ketawang hanggung mastuti lawan dawing teng rama nalindring Ndorowati mila dadamel kalamun tansah cinaket dening sang bumi nata ing dwaraka sumambung pinggahipun sinopati kekedhuk tetanggulan ing kewuh projing Ndorowati satria ing garba ruji Raden Harya Setyaki ya singa mulang jaya ya Tambak Yudha, ya Bima Kunthring, ya Wresniwira, ya Yuyudana. Satra Sakti Kalintang jayaning merang bebasan tinatah mendhat dinara menter tinundak bengkung sinuduk utung. Mila tatamu kalamun dados bebetenging projing dwaraka. Raden Harya Setyaki mangraken. Sang Nindya Mantri pungkawarsaning raja. Adhedhaleming Widara Kandhang Rekyana Patih Udawa. Ya Sang Kresna Ngkara ing jawiyandher mlebar sangganing para nayaka punggawa ing samya mangarsama jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul datang basala lebet kadang marasiba ing alun-alun hamblutak gendera rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayah imonte ing mangsa labu paing megar pindut jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing rangepe jati ngarenge mangsa tiga parandring mangger didhem permanem nanono banek ing malang alisik nadyan gegodhongan taneng ngubah samirana datan mampah kapal sumung swaraning pradonga miwa panglik ing waranggana data sakling mangke kawis tingal sowanipun narindring traju tresna kapernat majaning sanata ing Ndorowati jejuluk Sanata Prabu Steja Bhoma Narakasura riwasna mabuka madaning Datuloyo dadosaken kagating kalih Nata Ndorowati mila sikura medhar pangandikan uta ing dwaraka wau
Dadi aku mangguru jeneng pangandika Santo Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kababaring lisan. Tuan sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat om thank you.
setinon ning basi wakan busono maneka warna Peteng Udyono Miang Panjra Sarwarukma Manik Noro Noro Wakta Banyo kang so merat kenyaring tejo laliwara sisiring tadit ong ong wimbo kekanda amre tiuping maruto maruto mando Sabaran mangambar kungas kung
mangkyo taracating ploco kawuryan wusunya ruri ora mangreheng ukara karana tanpa palupi tilar silas tuti sujono sarjono kalulun koloti tidem tandaning tu mati ban rupi to mangsuk ana madine luweh ana sasmintaning sun jagat wasisane Ubadara Kakang Pati Udawa ya ndadiake kaget sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Pati Udawa nun iki diwaji semban kula Gusti kula ingkang sinuring Darawati wanter sabda pangandika paduka amiji dhateng pisowanipun ingkang abdi pun Pati Udawa kepareng ingkang abdi pun Pati Udawa cemadung dawuh diwaji semban kula. Kakang Pati Udawa iya kadiparan anggonira Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata marang negaring Darawati. Kakang Pati Udawa mara diage matur marang panjenengan ingsun samendang aja nganti ing karempit Kakang Pati Udawa diwaji semban kula. Menawi paduka ndangu bab tuturake ing praja sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saka kabdi akara luhuring nusa bangsa tuwi negari Darawati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat tangenipun sami gegladen nulah kridhane ngaprang. Sawanji-wanji praja paduka katemping marang muga mboten badhe anggep unca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sesembahan kula. Kakang Pati Udawa ndadekake bombong tiasing sun ora liwat pagarean ing utama tindakno selawase Kakang Pati Udawa lho menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwuning Darawati ndadekake kaget penggalihku ora pangling ingkang suwana ngabyantaraning sun iki koyat majaning sun Setijo Bomo Nara Kasura anak lanang Anindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero kelawan wong tuwa Setijo padha harjo sak praptani ronggir atmajaning sun Bomo Nara Kasura Mun amit pasang kali mantapi tinebinengi ladeni dumawaing tawang tuwang Rama Prabu wanter anggen paduka andhang dhateng pisowanipun ingkang putra pun Setijo
tansah pinaringaning kawidadan nering sambi kula sawanipun ingkang putra manggih widodoni sekolah. Namung keparenga ingkang putra ngaturaken sembah sumungkeming pabegenipun ingkang putra kunjuk sandhapapada paduka Kanjeng Rama Prabu. Sesembahan kula Rama Prabu pangayoman kula ing Ndarawati Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Iya ya nggih, ingsun tampa akarya bombong penggalihipun Rama ora liwat pangestunipun Rama tampan ana kula setijo. Kula pundhinggo jimat paripindayan ing kasantosan paring pangestu paduka Kanjeng Rama amawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Rama setijo bumana kusura. Iya nunamit pasang kalimantabit Kakang Mas sarawu paduka Kakang Mas Traju Trisno ingkang rayin parang garudha ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk Kakang Mas Tijo kadangipun Kakang Yayi sombo. Iya siadi ngaturake bekti kalawan pun Kakang wis dak tompa karya bombong penggaling pun Kakang ing Traju Trisno ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana sombo. Lho nggih kula mundhinggo jimat paripe dayana ing kasantosan mugi kasekecakno anggen jengan kula lenggah Kanjeng Koko Prabu Setijo. Wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ora ing datri ya Projing Ndarawati sowan Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna kadangku Yayi sombo. Nyuwun pamunten nggih. Sarawipun anggir Setijo ing pamaning garba ruji ngaturaken karaharjan rawujeng andika anggir Setijo Bomo Narakasura. Berkah pengestunipun paman garba ruji widodoni ring sami kula sowanipun ingkang putra. Namung kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman lho tampi dawa sami-sami. Mugi kasekecakno anggenipun lenggah madaning datul ya negaring Ndarawati nggih. Dhi paman sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara. Ngersanipun Kanjeng Rama Prabing Ndaraka. Nggih katuran karaharjan rawuhipun anggir Setijo. Siwapatih Udawa iki. Wilujeng wa kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk Wapati Udawa. Nggih kula tampi dawa sami-sami. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah nggih anggir Setijo. Sampun boten kirang mriki pisuwanipun ingkang putra pun Bomo Narakasura Wapati Udawa. Atmajaning Sun Setijo gawe kaget penggalihipun Rama ing Ndarawati. Sengkan-sengkan datanpa pepoyan sawaning Setijo marang Projing Ndarawati. Apa to kang dadi darunane kulup mara diage matura marang ngersaning wong atuwamu ing Ndarawati pun Rama nedya midhangetake ing tetela apa to wigatine dene sira tanpa taliwara tumuli sowan marang Projing Ndaraka nggir Setijo. Nunamin pasang kalimantabi tinebine ing ladune dumawaing tawang tuwang Kanjeng Rama menawi sekinten ingkang putra kadhak wilepat dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala tartemtu badhe kula tampi kanthi lega-legawaning manah krana anggen kula sowan wonten negaring Ndarawati mboten cecala ingkang saderengipun handatosaken kejut penggalih paduka Kanjeng Rama ingkang sepisan netepi dhateng dharmanipun kula minangka dados putra paduka Kanjeng Rama ingkang tansah kedah asung bulu bekti miyang glondong pengareng-areng guru bakal guru dadi peni-peni raja peni saking negaring Traju Trisna sampun laturaken dhateng ngersa paduka Kanjeng Rama tandha sih bektinipun ingkang putra dhateng paduka Kanjeng Rama. Ya kulup wis dak tampa karya bombong penggalihipun Rama dene dungkap ing ngangka kalih wale-wale menapa sowan ngersa paduka Kanjeng Rama menika istunipun badhe ngaturaken wigatosipun wonten wigatos menika kala wau magepokan kalian gegembolaning raos kula ingkang sampun ginebeng pinten-pinten candra laminipun sakmangke kula wantunaken badhe ngunjuk atur ngersa paduka Kanjeng Rama Prabing Ndarawati Setijo kaya ana wigati ingkang banget tumuli rada majunggoni rasowan nggir kulup Narakasura pun Rama nedya nganglungake jangga nilingaken karna nampa marang aturing atmajaku Traju Trisna Setijo Bomo Narakasura sampun dipun barengaken Kanjeng Rama mara tak paringi kamardikan nggir kulup Setijo Bomo Narakasura hanjrah ingkang puswita rum kasiling samirana mri Thank you.
sekar kadung ngas gandanyo maweh raras pernaning driya punten Kanjeng Rama. Ing sepisan suwanipun ingkang putra atur pangabakti dhateng patuku Kanjeng Rama dungkap angka kalih. Estripun sampun dangu anggen kula gegadhang dhateng pepinginan ingkang tan bangkit pinambeng menika kula wau. Krana ingkang putra sampun nampi sasmita saking Jawata bilih sak mangke Jawata badhe matedhaken. Inggih menika wujudipun kanugrahan ingkang winastan Wahyu Senopati. Rama. Wale-wale menapa mugi andadosna ing kawuningan sawanipun ingkang putra pun Setija Bhoma Narakasura menika sampun kaombyong dening Kanjeng Eyang Nagaraja ingkang sakmangke mapan wonten sakjawining negaring Ndarawati sampun ngantos sakmangke damel hujat sanggening para kawula ingkang sami gantung madaning Datulaya. Kanjeng Rama pukulun lenggah sakjabaning rangkah Projing Ndaraka kasinggihan mekaten. Krono pangajaipun tuwin dawuhipun Kanjeng Eyang Pukulun ingkang sakmangke dawuh dhateng ingkang putrapun Setija supados kula kumawantun ngunjuk atur ngersa paduka Kanjeng Rama ngemuti bilih paduka Kanjeng Rama menika tiyang sepuh kula bebasan wonten tetembungan anak polah bapa kudu kepradah kula sampun gadhah pepinginan ingkang sakmangke kinarya sarana anggen kula saged mikul dhuwur mendhem jero karo tiyang sepuh kula saged anjunjung derajatipun tiyang sepuh miwah kula saged damel kuncara asmanipun tiyang sepuh sarana kula hanggayuh Wahyu Senopati Rama kula nuwun sewu wirasawanipun ingkang putrapun Setija wonten negari Ndarawati menika wonten suka lelaning penggalih paduka Kanjeng Rama paring pambiyantu dhateng ingkang putrapun Narakasura anggen kula badhe hanggayuh wujuding wahyu kanugrahaning dewa menika Kanjeng Rama nite anggen paduka gumelar wonten ing jagat sugeng wonten ing alam padhang menika anyalira sanggiwang Bathara Wisnu mila boten aneh menawi paduka Kanjeng Rama kersa ambebantu dhateng bot repotipun ingkang putrapun Setija bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring anggen kula badhe kasembadan sak mangke kedunungan Wahyu Senopati mekaten menggah gegayuhanipun ingkang putrapun Setija sowan ngersa paduka Kanjeng Rama ewadene sak mengke Kanjeng Rama boten kepareng ambebantu dhateng menapa ing dados gegayuhanipun ingkang putrapun Setija wonten suka lelaning penggalih kula aturi paring dawuh dasaripun menapa dene paduka Kanjeng Rama boten kepareng bantu dhateng menapa ing dados gegayuhanipun ingkang putra Rama Prabu kula nuwun sewu menawi dipun keparengaken babar pisan kula badhe ngungkap dhateng kejatening raos kula hangungkap dhateng kejatening raos kula anggen kula ngraosaken kula menika atmajanipun paduka Kanjeng Rama jagat menika sampun ngundhangaken bilih Setija Bhoma Narakasura menika putranipun Nalindring Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna namung kula nuwun sewu selaminipun kula menika dados putra panjenengan selaminipun Setija menika dados atmajanipun Nalindring Ndarawati pangraos kula kula menika kados dene dipun kiwakaken kula menika kados dene dipun kuwalonaken
menoto sababipun dene kula matur ing kados mekaten Rama mboten emut tuwin Kanjeng Rama supe antawisipun kewajiban lan kulawarga panjenengan tansah nilar dhateng katresnan tumraping kulawarga ketitik pendak-pendak paduka Kanjeng Rama menika tansah kerem dhateng kewajiban paduka Kanjeng Rama cecaketan kelan para punden kula paman-paman kula Pandhawa mboten namung menika nanging ugi tansah cecaketan kaliyan kadang-kadang kula lancur-lancur Pandhawa atmajanipun para Pandhawa bebasan kula warga dipun kiwakaken nanging menawi para Pandhawa saat majanipun panjenengan tengenaken nuwun sewu kula matur kados mekaten menika lupiya sampun kathah kelampah nalika kula lan paduka Kanjeng Rama kula nyuwun dhateng jengandika Kanjeng Rama gayuhaken wahyu prawiraningrat nalika semanten kadang kula ing pringgondani ugi gayuh wujuding wahyu menika nanging paduka Kanjeng Rama ngrencangi tuwin belani dhateng pun Gatotkaca lajeng nalika rebutan tuping waja duk nalika semanten paduka Kanjeng Rama ugi ngiwakaken dhateng putra pun Setijo panjenengan bantu dhateng pun Gatotkaca wong salwangsul marambah makaping-kaping kula menika dipun dawi supaya ngalah kanthi pawadan Setijo ngreksa asmaning ramamu ing Dorowati kowe ngalao tembung atur menika sampun wong salwangsul kula tampi tembung mekaten menika sampun wong salwangsul kula raosaken ning jebul wong ngalah menika mboten sekeca jebul wong ngalah menika mboten kepenak raos kula kados dipun raosi dening para kawula jejegipun ingkang putra ing Traju Trisna menika kados dipun raosi dening sangganing para kawula sak negari Traju Trisna Setijo kaya anak ratu Ndorowati ning ora tau ditengenake dening wong tuane ora tau dibelani dening wong tuane gayuh apa-apa wong tuane mesti mbelani Pandhawa gayuh pi apa-apa wong tuane mesti mbelani anak-anak Pandhawa menika kula ngantos mireng piyambak menawi kula menika mboten saged angampah dhateng mubal babaling kanepson tumuntun sak mangke kula wantun dhateng paduka Kanjeng Rama kados pundi kedadosanipun menapa mboten badhe mbebangeri dhateng asmanipun ingkang putra miwah asma paduka Kanjeng Rama Prabu Ndorowati mila Rama rekelenggan sak mangke kula nyuwun dhateng paduka Kanjeng Rama keparenga suka lilaning penggalih paduka Kanjeng Rama ambe bantu dhateng bot repotipun ingkang putra ing Traju Trisna pun Setijo supados sak mangke panjenengan sampun ngantos mbelani dhateng para Pandhawa upami wonten piranganing Pandhawa tuwin putra Pandhawa ingkang gayuh Wahyu Senopati paduka kedah ngawonaken putra Pandhawa wiwah para Pandhawa lan nengenaken dhateng ingkang putra pun Setijo Bumanara Kasura nuwun sewu nggih angger Setijo paman Garbarji wonten dawuh sampun ngantos paduka angger tumuntun lepataken dhateng ingkang Rama nuwun pangapunten ingkang Rama menika nalindra tun kewajibanipun dados suwing para kadang Pandhawa ingkang Rama menika dados pengayomanipun para kadang Pandhawa tumrap kula antawisipun kewajiban lan kulawarga menika leres dipun ruminaken kewajiban tinimbang kulawarga mila sampun satrepipun menawi ingkang Rama menika tansah mbelani dhateng para Pandhawa menika krana netepi dhateng kewajiban nuwun sewu paman menika perkawis kulawarga perkarane wong tuwa karo anak nuwun sewu nek sampeyan paring pangandikan kaya ngoten sakniki kula tak takon karo sampeyan sampeyan ora iso ngrasake dadi Setijo kula menika anak Ndorowati leres menapa dipun ngendikaken paman Setyaki kewajiban karo kulawarga menika dipun ruminaken kewajiban ning nuwun sewu menapa menika kewajibanipun nata Ndorowati gayuhke wahyu para Pandhawa budidaya gayuhke wahyu marang para putra-putra Pandhawa menapa menika kewajibanipun Kanjeng Rama Kanjeng Rama menika nggadahi kewajiban dados pengayomanipun paman-paman kula Pandhawa ning ora sandadak ketayalan golekke wahyu para Pandhawa sing kudu golek wahyu menika pendhawanipun piyambak kudu budidaya tapa brata prihatin ora gumantung karo Ratu Ndorowati nek kaya ngoten niku kula tak takon kewajiban apa pancen rasa tresna kula nuwun pangapunten kejawi saking menika kathah sanget pakaryanipun Kanjeng Rama anggenipun netepi minangka dados nalindra ing Ndorowati ngeswi dhateng sanggaring para kawula dasih sampeyan ora usah golek perkara
sampean boten sah golek dasar-dasar pawadan kanggo nutup-nutupi nuwun sewu. Kelimputipun Kanjeng Rama Prabu Indrawati. Dinten iki ajeng kula buka kabeh, dinten iki ajeng kula soke kabeh gegembulane ati kula. Nek Kanjeng Rama mboten purun belani stijo anggenipun gayuh Wahyu Senopati, lho numpampunten. Mriku mangke menawi jengan iku mboten saged ameper dhateng pangandikanipun Anggrestijo.